Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang terhormat Habib Husain bin Idrus Al-Haddad, yang saya hormati Koordinator TPQ Kecamatan Melongo, yang saya hormati Bapak Kiai Fathur Rozak selaku Mau'idhah Hasanah dari Damar Jati Pecangaan, yang saya hormati Kepala TPQ dan Ustazah TPQ Matholiul Quran. Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memberikan kita nikmat sehat sehingga kita dapat berkumpul dalam acara hataman dan imtihan santri usia balita TPQ Matholiul Quran. Kedua, sholawat serta salam mari kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga kita semua tercatat sebagai umat beliau di hari kiamat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Berdirinya saya di sini, perkenankanlah saya untuk membacakan susunan acara yang akan berlangsung. Pertama, pembukaan. Kedua, tahlil. Empat, mau'idhah hasanah. Dan yang terakhir, penutup. Memasuki acara yang pertama yaitu pembukaan. Marilah kita buka acara pada siang hari ini dengan bacaan suratul Fatihah. Mari saya hantarkan ala niyatis sholihah al-Fatihah. Memasuki acara yang kedua yaitu tahlil yang akan dipimpin oleh Habib Husain bin Idrus Al-Haddad. Kepada beliau waktu dan tempat saya persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga langsung mawon wasah dan istighfar sana. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا
سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأزواجه وذرياته وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وجميع الصحابة الرسول الله أجمعين والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله من الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح الإمام مذاهب الأربعة والأئمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين والقراء والحفاظ والمصنف الكتب النافعة والأوراد والرواتب والحزب والآدية للجميع وجميع أولياء الله تعالى جميعا. وإلى أرواح سلطان أولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني. ثم إلى أرواح أولياء صاحب هذه البلدة إنونيسيا خصوصا أولياء الله 9 وأولياء صاحب هذه الولاية مدينة جبرا سلطان هادرين وشيخ عبد الجليل وحصولهم وفروعهم. وإلى أرواح أولياء صاحب هذه القرية كرنقدام وحصولهم وفروعهم وجميع المشايخنا ومعلمين في الدين خاصة أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ووالدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة. شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله من الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم إن الله غفور رحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا الله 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 صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين كلمة الحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى ونحن من الآمنين آمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح الباب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه
اللهم اجعل وأوصل وتقبل ثوابه اللهم آت بمعنى فضلك وجودك وكرامك ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما حللناه وما سبحناه وما قلناه من قول يا الله يا الله وما صليناه على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة نقدم ثواب ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأزواجه وذرياته وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وجميع صحابة الرسول لله أجمعين والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أولياء وصلحاء والعلماء العاملين وإلى أرواح جميع المشايخنا ومعلمين في الدين خاصة ووالدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعلهم نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم اللهم اجعل ثواب ذلك عتقا لهم من النار وشراء لهم من النار وفكاكا وحجابا وسترا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم واجعل درجاتهم في الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم اجعل أولادنا وتلاميذنا من أهل العلم والأهل القرآن والحفظ بجاه النبي لك مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم وبحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وبحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Acara yang selanjutnya yaitu sambutan dari Kepala TPQ Matoliul Quran. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai sepuh bini sepuh ingkang tansah kawula hormati kita taati menapa ingkang dados fatwa mauidhah hasanahipun kalangkung dumateng panjenenganipun Habib Husin bin Idrus Al-Haddad wonten Bapak Abdul Mahin, Bapak Paindun, Bapak Arsnadi, Bapak Ali Ahmadi lan sedaya para bapak wonten Bapak RT, Bapak kami tuwa mungkin wonten nggih ingkang kawula hormati, ingkang kawula taati menapa ingkang dados programipun ten masyarakat ingkang sae boten kesupen dumateng Ibu Bapak Korcam Longgo ingkang sampun kundur ingkang
kawula hormati ing mugia pikanto karaharjan wilujeng saking Allah Subhanahu wa taala dumateng sedaya ustazah ingkang sami pinara wonten ing TPQ menika ingkang sangat kawula hormati, kita dherekaken menapa ingkang dados perjuanganipun boten supen dumateng para bapak, ibu, wali santri ingkang alhamdulillah enjang menika dipun khotami ingkang sanget kawula hormati, kita junjung tinggi menapa ingkang dados perjuanganipun hingga putranipun saged hasil dumateng sedaya wali santri, para bapak, para ibu ingkang sami rawuh wonten pengaosan menika. Sakjane niki mboten wonten acara sambutan nggih kepala TPQ namung Bapak utawi Gus Rozak Gus Fatihur Rozak tesih wonten perjalanan pramila kangge ngisi kekosongan menika kawula matur dumateng panjenengan sedaya. Langsung kemawon kawula matur nuwun sanget rawuhipun dumateng para bapak, para ibu wonten acara khotaman menika. Mugi-mugi sedaya kabales dening Allah kanthi balesan ingkang sae ingkang dadosaken kesaenane kita sedaya, keluarga kita sedaya, anak putu kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi kanthi remenipun panjenengan wonten ing majelis menika, majelis ingkang fa insyaallah sae menika ugi Allah paring kesaenan dumateng kita sedaya, keluarga kita sedaya sae selamat wonten ing donya ngantos dumugi benjang wonten ing alam akhirat. Amin Allahumma amin. Kawula matur bilih wonten setunggalipun hal menika dipun takdiraken Allah menika langsung dados reti-reti pinter, reti-reti napa niku saged kenal Allah ngoten niku nggih wonten ingkang kedah dipun perjuangaken, kedah dipun ayahi ka awal disareati napa menika nganggo usaha sing temenanan, nganggo aturan-aturan sing temenanan sehingga Allah maringi hasil menika nggih wonten. Ingkang kawula matur ten mriki bilih nyatanipun ten manahe kula rumiyin niku nggih mboten nyangka. Artine ketika napa niku Yai Marlis menika ngendika kula ya bantah, artine bocah semono iku piye rak ketemu akalku ngoten. Tapi wis angger anut kiai, anut guru sing ten mriku niku pun dipun praktekaken ten pundi-pundi. Nggih kula napa niku berusaha khidmah mawon derek mawon. Alhamdulillah sampun panjenengan mangertosi enjang menika mboten kaleng-kaleng, artinya mboten digawe-gawe niku mboten doa napa niku surat wadhuha adzuha ngantos anas ngantos ayat kursi tahlil nggih saged apal. Bocah umur 1 tahun gangsal tahun niku nek nggih kula alit panjenengan alit rak nek kula malah ijik ring kali ngono mbok malah durung nggih ya. Mbok malah durung niku umur semonten. Kang Ali men ijik angel rak jatah. Cik geget dik mben. Winginane gasak ya aku tak gasaki. Nggih wader cetak digedhek niku. Tesih masyaallah, tapi sebab usahane walinipun, usahane ustazahipun. Kula ngertos Mbak Us niku anggere iso anake nangis teko dipesos, piye bisane gelem terus masyaallah. Napa niku ati kula sek ternyuh ibu wali sanesipun nggih
Usaha dos pundi carane anak iku iso ra gelem ditunggoni, ra gelem dimban dipangku piye-piye bisane gelem ra gelem njaluk dolanan, golekake dolanan sing ana mider pol tawar-tawar mriko, njaluk apa es krim maca teko napa niku diusahakake bocah niku piye bisane gelem. Usaha sing temenanan niku lho Allah iso nggawe hasile nyatane iso terbukti bilih putra-putra alit panjenengan maca tahiyat yo apal, doa kunut yo apal, surah Ad-Duha pol Anas yo apal, gharib tajwid moyo sebagian apal. Niku mbuktekaken bilih kula lan panjenengan nek purun usaha, purun sungguh-sungguh nok nggone napa niki setunggalipun ibadah Allah maringi hasil. Amin Allahumma amin. Sampun kula lan panjenengan buktekaken. Pramila kula nyuwun dumateng wali santri ingkang sanesipun, monggo kanthi kahanan menika kula lan panjenengan ayo do semangat. Aku duwe putu sing umur 4 tahun. Aku duwe putu umur 3 tahun. Mungkin cilik-cilik 2 tahun setengah. Ayo do semangat, dos pundi jenengan rak toko seneng nek roh bocah napa niku cilik ngoten niku. Mbak Ida. Nggih ya. Nggih, artine bocah 4 tahun kok napa niku tahiyat akhir apal, surat-suratan yon retel. Lho. Niku buktine bilih napa sing mboten ten akal kula nek Allah ngersakaken saged ya saged. Nek TPK wis teko angger gurune diwarai, kadang bocah sak karepe dhewe, sak senenge dhewe ya kadang diwarai ngomlayu dan lain sebagainya. Tapi kita berusaha sabar, kita berusaha mangertosi nanggone ati ngantek laire bahwa sing ngerti, sing iso niku Gusti Allah, mboten guru, mboten sinten-sinten. Nyatane Allah welas, alhamdulillah saged. Lah niki kula lan panjenengan sedaya monggo atine kula lan panjenengan kita obahaken, kita napa nika gerakan aja ngantek sepisan panjenengan niku rak seneng ngaji, rak seneng TPQ, rak seneng napa terus alasan macam-macam niku mboten usah ngoten. Atine monggo kalih kula berusaha iso apik, ati sing apik kuwi ya iso nrimo nasihat, iso nrimo napa niku hal-hal sing apik, syariat-syariat Rasulullah, ajaran-ajaran Rasulullah. Niku kanthi mekaten insyaallah kula lan panjenengan niki duwe himah anake iso apik, putrane iso apik. Ya didongakake terus di napa niku diusahani terus, ora mandek-mandek, aja putus asa. Sing terjadi ten mriki kan ngeten nggih. Artine ketika anake niku dingajakake sepisan pindho, anake ra gelem nyemak, anake ra gelem rewel, ra gelem nangis dan lain sebagainya, pokoke rewel ra gelem. Niku kula lan panjenengan putus asa nggih ra? Nggih ra? Padahal nek cara syariat sing dibiji Gusti Allah, sing didelok Gusti Allah niku ya usahane kula lan panjenengan, ora hasile. Hasil mboten niku urusane Gusti Allah. Alhamdulillah niki Romo Yai sampun rawuh. Niki sekedhik kula terusaken ngantos akhir. Ayo temenanan, insya Allah nek kula lan panjenengan temenanan, sing duwe anak cilik-cilik, putu cilik-cilik niku lho teko dimangkatake ampun bosen-bosen. Ayo napa niku sami-sami berjuang, sami-sami khidmah wonten ing gone Al-Qur'an, wonten agamane Gusti Allah. Muga-muga kanthi khidmah kula lan panjenengan Allah ngersakaken, Allah nedir dumateng lingkungan menika putra-putra kula lan panjenengan, anak putu kula lan panjenengan dados piantun-piantun ingkang sae. Amin Allahumma amin, Allahumma amin. Mekaten para bapak, para ibu sedaya ingkang kula aturaken
saestu nyuwun donganipun sedaya putra-putra ingkang khataman ugi ingkang dereng khataman niki kanthi rawuh panjenengan sedaya insyaallah dadosna kesaenanipun lan nuwun donganipun mugi-mugi putra-putra ingkang wonten sedaya ten TPQ Matoliul Quran menika dados putra-putra ingkang soleh solehah, ahli ilmu, ahli ibadah, ahli zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten wa'alafu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara yang selanjutnya yaitu Mauidhah Hasanah yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Fathur Rozak dari Damarjati Pecangaan. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wa syukru ala ni'amillah alladzi amarona bil i'tisami bihablillah wa huwa alladzi addaba nabiyahu fa ahsana ta'dibah walladzi amarona wa aujabana bil ibadah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Jinabal kurama masyayikhunal a'izza wal ulama ingkang tansah kula hormati Habibana Al Habib Husain bin Idrus Al Haddad, sedaya para kiai, kita doakan mudah-mudahan Habib Husain lan sedaya para kiai ingkang sami rawuh pada pagi menjelang siang hari ini selalu diberikan kesehatan oleh Allah, Allahumma, diberikan umur panjang oleh Allah, Allahumma, berkah umurnya, berkah hidupnya, berkah keluarga, jamaah dan majelisnya, sehingga semakin sabar dan istiqomah dalam mendidik dan mentarbiyah kita semuanya. Amin Allahumma amin Allahumma. Segenap pengurus yayasan dari Taman Pendidikan Al-Quran Matoliul Quran, utaminipun ketua yayasan, ada kepala TPQ, saudara para ustazah ingkang ngampu wonten Matoliul Quran, sedaya kemawon ingkang tansah kula hormati. Tak lupa kepada segenap panitia akhirus sanah dalam TPQ Matoliul Quran, matur nuwun saged ngrawuhaken kula wonten teng mriki, boten nyono boten ngira, ternyata tekan mriki langsung munggah. Alhamdulillah, tekan kene malah isine mung aqua. Ini kene omahku yo pirang-pirang. Malah ono larutan cap kaki 3 rumangsane kiai ini sariawan tapi. Ngono sreti-reti nek mau balik ngeten iki ya senengane mik susu kok. Nek ora ana susune ya lemes kula niki. Kula niku nek ngaji teng mriki mon delok YouTube kula, delok TikTok pun kula niku delok entah nang endi wae winginane kok Hong Kong, Singapura ya susu kok. Lah kene kok ngger aqua mineral ngene iki lho. Ya Allah, ya Allah. Segenap panitia matur nuwun sangat saged ngrawuhken kula. Mudah-mudahan panitia selalu diberikan kesehatan oleh Allah. Allahumma tambah istiqomah ngurip-ngurip agamanipun Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Juga tak lupa kepada kru sound system, napa namanya? Wah, namanya apa? BS lo barang bekas iki. BS Audio juga dengan kru shooting. Iki streaming mboten Mas? Mboten namine napa? Bingung dhewe kula jenengmu apa? Heeh.
Oh kanca dhewe berarti gratisan iki. Alhamdulillah. Sedaya para bapak, para ibu, wali-wali santri, kanca-kanca santri rahimakumullah utaminipun kepada anak-anak yang telah diwisuda. Mudah-mudahan menjadi anak yang solih dan solihah. Berbakti kepada kedua orang tuanya, berguna bagi agama nusa dan bangsanya. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Mulane ayo diawali kanthi syukur dhateng Gusti Allah. Sebabnya napa penting? Syukur niku penting ta mboten? Halo. Halo. Iki ngaji ra ana rebanane lho. Jengaren iki ngundangmu balik viral ngene iki ana regana rupa lho ya. Aku ditelepon niku ya Allah Gusti, kapan Mas? Pun jauh-jauh hari ngebel saya. Wonten pundi? Wonten Karanggondang. Jenenge kulo ya sabare jenengan ngisi mitung dalu masyarakat doremen kandhane nek mau balik apik iku ya larang aku ngono. Tapi dugi mriki ya alhamdulillah ternyata masyaallah pancen leres Bib. Yang paling banyak ngaji, suka ngaji itu kaum wanita daripada kaum pria. Masuk? Cocok? Cocok? Wayang ngaji ngene iki sing paling akeh lanang ta wedok? Lanang ta wedok? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ngopo wong lanang? Dene wong wedok ne perkara ngaji nomor 1, betul? Betul? Mulane wong lanang ku mengalah bukan berarti kalah. Saestu wong lanang mengalah bukan berarti kalah. Nek perkara ngaji wong wedok niku menang, Pak. Hebat, soalnya bendino ngaji. Senin ngaji, Selasa ngaji, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, sampai Minggu ngaji ngene kok. Alhamdulillah. Mulane sing lanang ayo do sregepmu gawe luru duit sing akeh, Pak. Luru duit sing berah. Ge apa nek krungu nek bojomu senengane ngaji ngene iki lho Pak, ge tuku seragam. Ngene iki lho seragam guru TP iki seragam yo anyar-anyar ngene kok. Alhamdulillah. Ya pancen ngono. Mulane disyukuri. Mula ngaji niku penting ta mboten? Halo. Ngaji penting ta mboten? Nek mboten ngaji niku ya Allah dadine plonga-plongo. Ngira ora ngerti urusan masalah agama. Nek cara bahasa Jepange napa P2 iki. P2 niku napa pahpoh. Nek ora ngaji dadine ku pahpoh. Mula ngaji niku penting. Soalnya ngaji niku kanggo napa? Kanggo dandani awake dhewe. Dandani iku sing kudu dibeneri, sing kudu didandani niku awake dhewe. Mulane ayo ditata atine. Halo. Halo. Atine yo ditata. Soale napa? Iki lho kanggo dandani apa sing ana ning jero atine dhewe sifate. Lho kok meneng ae sih Cah. Wong kene kok dijak ngaji kok meneng ae ndelongo bae. Sing gelem jawab ae aku tak dungakno duwite akeh. Nek meneng ae mencret. Halo, ngaji niku kanggo dandani apa sing ana ning jero atine dhewe sifate dhewe kelakuane dhewe olone dhewe omongane dhewe. Mulane aja rumangsa nek awake dhewe niki paling pinter dhewe, aja rumangsa nek awake dhewe niki paling hebat dhewe, aja rumangsa nek awake dhewe niki paling sugih dhewe. Masuk? Cocok? Cocok? Rumangsa awake dhewe niki duwe salah lan dosa. Leres ta mboten? Leres ta mboten? Sing ngerti ati kula panjenengan sedaya niki namung Gusti Allah. Mulane dijak ngaji niki penting. Sebab niki napa? Dinten niki dijak eling dhateng Gusti Allah. Saestu niki jenengan nyeksekake sebuah fenomenal yang sangat nyata. Sebuah keistimewaan kemukjizatanipun Gusti Allah. Wong tua dipun paringi rezeki rupa anak niki alhamdulillah. Dinten niki pun nyata pun cetha. Nyatane napa? Niki anak-anak pun wisuda. Leres ta mboten? Bangga ta mboten niki wau? Seneng ta mboten ngeten mau? Soale napa niki kudu ngati-ngati nek gak ana TPG niki bahaya. Halo. Nek ora ana TPG niki bahaya. Soale zamane wis ora genah, akeh wong sing yaknya. Betul. Betul. Zamane wis ora genah, akeh wong sing ya. Soale niki Kanjeng Nabi pun maringi rambu-rambu. Rambu-rambune ngeten. Sayati zamanun
ala ummati himmatuhum madun karodulur aja seneng tukaran karo tangga aja prengat-prengu urip nok dunya mong sepisan luweh becik maca salat urip nok dunya aja kakean dosa mlebu ning neraka terus diapakno ning jero kono kuwe sing nyolongan ketok sing incengan culek sing rasan-rasan suwe sing ngamukan cepet karo wong lanang aja padha wani padha gugu yen dikan karo wong wedok padha sing gemati rumah tanggane diberkahi Gusti karo wong tuwa aja padha padu ngono kuwi tumindak saru wong tuwa sehat dikon momong wong tuwa lara ditinggal dina iki wong erak sebab kuatir atine sebab kabeh padha ra rumangsa kelakuane pancen ra sholatullah ala toha Muhammad Bu Pak sampean mati ta urip-bre iki aja selawatan nah susune wis teko alhamdulillah ya wong Karang Kodang susune gede-gede ya aduh ya Allah Gusti iki anjen ra ana terbange no Lek ora ana belas lha lek eman-eman ngundangmu balik viral ana terbange belas lho irungmu gini ta yo kok ditutupi ngono wae aneh-aneh wae nggo masker gini ayo ngene iki lak bingung aku lho Jan wong Karang Gondang kok maskere kok tisu halo iki kudu ngerti zaman wis orang genahake wong sing yakna mulane sampai Kanjeng Nabi dawuh sayati zamanun ala ummati tawone ngejedak aku ngene kok wah ngamuk iki tawone iki Cak ngene ku lho ana lho ngaji cedhaki tawon ngene iki lho tawone Karang Gondang wedokan ketok iki kok asik kudu ngambung aku barang iki lho nek diambung tawon nek abuh kabeh no ana mubalik viral ning shooting Pak Yai dintop tawon halo jadi saya di zamanun ala ummati bakal teko siji zaman siji mangsa napa ning umate Kanjeng Nabi kula jenengan iki rak termasuk umate Kanjeng cocok masuk
Kula sampeyan iki ra termasuk umate Kanjeng. Lah mula iki wis teka. Pun muncul niki napa himmatuhum malun iki lho akeh wong sing dipikir, sing diangen-angen ben dina esuk awan sore bengi iku mau sing dipikir duit wae. Esuk duit, awan sore bengi isine mung duit. Meneh wong wedone perkara duit penciumane tajem. Nek wong lanang ngene kudune los, Pak. Gak iso ngimpet-ngimpet ora iso. Aku tau tak impetno dhisik. Jekonangan. Nah iso nek wong wedok perkara duit iku ya sampean topenene. Nek wong wadon lanang njopo tak duit ora iso temenan. Wong arep tuku udut njaluk wae, Dik. Udut wae. Kula kenal pot sedot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ala isine mong duit. Esuk duit, awan duit, sore duit, bengi duit. Ana sing muni ngene kok iki. Lho jaman sakniki kan sedaya nganggo duit, Pak Yai. Wong nguyuh nang pom bensin ae nganggo arep adus ae nang nggon yang tetep nganggo biyen arep rapi lamaran, nikahan ngono ku yo nganggo barang duwe bojo-bojone meteng gawe nang nggone bidan rumah sakit puskesmas yo nganggo anak lahir procot iku yo nganggo terus badi bancai kei jengen ngundangno kiai perjanjian yo nganggo sekolah nang nggone TPK niki yo nganggo ngundangno kiai pengajian ngene iki yo nganggo iya duit kabeh. Tapi kan duit kan bukan segala-galanya, betul? Betul. Duit kan bukan segala-galanya, betul? Tapi segala-galanya butuh cocok. Masuk. Duit itu bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh duit. Tapi maaf punten, mohon maaf duit tidak dibawa mati. Masuk. Duit tidak dibawa mati. Tapi nek uang ora nyekel duit kaya wong pinter ngono kok. TPK matoli uli iki kok apike nene. Do pinter reti ngono lho masyaallah. Alhamdulillah mula ngene iki kudu ngerti. Nggih. Nah senajan duit niku segala-galanya butuh duit tapi kudu ngerti, Pak. Awak dhewe niki aja terlalu mikir dunyane tapi lali karo akhirate. Leres ta mboten? Aja terlalu mikir dunyane. Dunya dipikir sek tenanan tapi akhirate lali. Mulane sampai Kanjeng Nabi dawuh nek ana wong tuwa dipun paringi nikmat Allah rupa anak tapi wong tuane gak gelem mulang anak, moh mulang ngaji anake, moh mulang sembayang anake, menek kok masrake anak neng guru TPK madrasah diniyah kiai wong tua model kados ngoten niku likulli dzambin ya'lamuhul walad kabeh dosa sing dipun lakoni anak wis dadi tanggung jawabe wong tua. Naudzubillahi min. Iki kudu ngati-ngati. Mula iki ana TPK Matoliul Quran jenengan pasrahke teng mriki aja titip. Anakmu dudu sepeda motor. Wong titip rusak mesti muring-muring. Nggih napa nggih? Nyatane kejadiane dek wingi. Nek Demak. Perkara nggo sandal diuncal ya. Guru madrasah didenda 20 yuta kok. Naudzubillahi min. Mulane ilmu niku, halo. Ilmu niku iku kaya banyu sing medun kon dhuwur tiba nang ngisor. Tegese napa? Setiap air yang jatuh mesti mencari tempat yang rendah. Betul enggak? Betul enggak? Air yang jatuh kemanapun tetap mencari tempat yang paling rendah. Mulane nek golek ilmu niku kudu ndelosor tenanan. Kudu ndelosor. Mulane para ulama-ulama, para salafus saleh iku memaknai tolabul ilmi, iku bukan menuntut ilmu, bukan, tapi ngelurung ilmu. Ngelurung ilmu, ora menuntut ilmu, luru. Ngeluru niku napa golek. Mulane sampeyan niku lho nek duwe wit duren, sampeyan ngerti rata-rata ora ana wong ngeluru kundangak ngene iki ra ana. Nek ngene iki berarti arep nyolong. Ngeluru tetep ngene to? Lah iya. Ngeluru barang sing tiba.
Lah mula niki wonten TPK Matoliul Quran iki anak-anak jenengan, putra-putri jenengan teng mriki napa nglurung ilmu teng mriki sehingga napa hasile ya buktine ya dinten niki. Allahumma maka tepuk tangan kepada Matoliul Quran guru-guru ayo. Matur nuwun sanget niki. Nek ora ana Matoliul Quran gak ana bocah sing iso ngerti tajwid. Temenan ngerti tajwid ya ora iso, salat meneh ora iso, makane paling hafal doa mau makan. Nek anak sembarang kali donga iso. Bener ta mboten? Lah pacak opane tak tes doa masuk masjid apa macakmu ya? Ngono lho. Makane ayo doa biar cepat bayar utang lunas apa macak? Malah minggat. Ora ono. Mula niki ngeten iki lho disyukuri. Ana yayasan, ana TPK Matoliul Quran, ini adalah sebuah wadah mencetak generasi-generasi Islami. Jenengan duwe keturunan niki berarti jenengan termasuk mulyaake putra-putri jenengan. Allahumma akrimu auladakum wa ahsinu adabahum. Ayo do mulyakno anak-anakmu kabeh lan paring akhlak sing bagus kanggo anak-anakmu. Allahumma. Iki ana yayasan TPK Matoliul Quran tempat wadah bina anak-anak panjenengan teng mriki menjadi anak yang soleh dan Allahumma menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tua. Allahumma berguna bagi agama nusa dan bangsa. Allahumma besok kula sampeyan mati nek putra putri jenengan sekolah teng Matoliul Quran mesti bakal dongakake tiyang sepahipun. Allahumma kira-kira teng mriki rugi napa untung? Untung apa rugi? Rugi napa rugi? Kok ngomongnya kok indik-indik sampean kepanasan yo. Tak medun ya yo. Aku tak ndelok wong kene sing panas-panas kaya apa. Apunten nggih Bib nggih. Awit mau ngaji kok ketoke kok wong wedok iku kok aneh-aneh. Ya Allah, mulane Bib tuwik-tuwik ngene oh Bib. Ha sing lanang ya padha karo kok ya. Ngajine kepanasan. Panas gak masalah ya Bu ya. Adunya latas kulil mukmin, dunya niku panggonan sing gak bening kanggone wong mukmin. Cocok. Isine reget, ruwet, butek, kakean masalah. Jadi urip nang dunya niki kakean masalah, durung rabi masalah, wis rabi masalah, durung duwe anak masalah, kakean anak. Ora duwe duit, utange akeh. Iya, masalah. Mulane dijak ngaji ngeten iki ana Matoliul Quran ben masalahe selesai. Ana lho. Mulane kaya wong son niki, syuting niki masalah. Biasane lungguh iki ngodak ngadeg kok Cah. Soalnya napa foto-foto bayaran kok Cah. Halo. Mula temen iki disyukuri, dijak ngaji ngeten iki ben untuk menyelesaikan satu masalah. Betul? Betul? Masalahnya napa teng mriki? Jenengan niku ora duwe anak sih teng mriki. Leres ta? Gadah keturunan, gadah ponaan, gadah putu, kerabat, sederek tanggi wonten Matoliul Quran. Iki wis ana tinggalan. Tinggalane tiyang Karanggondang. Iki ana yayasan pendidikan Matoliul Quran. Metodene qiraati. Mula iki kudu diurip-urip. Nek panjenengan kok kurun ngurip-ngurip yayasan Matoliul Quran, ora usah khawatir. Mati niku lho nang alam kubur. Matoliul Quran iji ana sing ngaji, iji ana sing belajar, ora usah khawatir. Ning kuburan tetep oleh ganjarane. Allahumma. Maka pertanyaan saya, jenengan temen iki niku rugi ta untung? Untung nggih. Sakniki sing bener, wong tua sing butuh anak napa anak sing butuh wong tua? Kok bindeng kabeh wong kene. Halo. Sing bener iku wong tua sing butuh anak napa anak sing butuh wong tua? Lha kok padha butuhe iku lho wong pilihane kok padha butuhe. Lah ngene iki lho mulane ngaji niku penting. Ndireti wong sing pinter ambek sing wong bodho ngene ya Redi. Halo.
Sing bener iki ngapunten tak baleni meneh. Sing bener wong tua sing butuh anak napa anak sing butuh wong tua? Lah sing bener ku wong tua sing butuh anak. Ora ana wong tua kepengen anake bodho. Leres ta mboten? Ora ana wong tua kepengen anake niku dadi anak sing gak ngerti apa-apa. Leres ta mboten? Ora ana wong tua kepengen anake mati, tapi rata-rata anak kepengen wong tuane cepet-cepet. Lho ngerti ngono kok. Lah mula sing butuh niki wong tua. Mula jenengan ngapunten, sampeyan ningali wonten tiyang lahiran, nggih ta? Jenengan duwe angen-angen ta mboten? Ngendira diri panjenengan. Ana bayi lahir ngono niku jenengan duwe perasaan ngene ta mboten? Ya Allah iki anak lahir iki arep diapakno ya. Arep dilebokno swargane wong tuane napa dilebokno nang nerakane Gusti Allah. Tegese napa? Sok kowe iki lho nduk, sok kowe iki lho nang lahir nang alam dunya niki arep diseneng-senengno wong tuamu, tah malah gawe susah wong tuamu. Ora ngoten sih. Lah mula ngeten niki alhamdulillah. Jenengan tiyang Karanggondang niki sae. Saene pripun nyatane anak nembe lahir mawon pun dikenalke Gusti. Leres ra? Diadani kuping tengen kok mati kuping kiyu kok. Tapi nek perkara adan Pak ngapunten preh sampean suarane apik ngono ra. Dadi kori umpamane ngono. Utawa pinter selawatan. Nek adan ora usah banter-banter. Kawatur kok bantung. Anakmu biru Pak ora sida urip. Ya pelan-pelan wae tapi ya pelan-pelan tapi pasti ngono lho Cah. Ya pelan rada apik. Allahu Akbar, Allahu Akbar iku apik. Nek anakmu ngono ku apik tapi adanmu aja kelembek kan barang ngono kadang wong tuwa kok tangi turu kok ngadani aneh. Anak lahir ngene. Halo. Mula niki apik niki. Jenengan niki anak baru lahir sudah dikenalkan Allah, tambah besar nyatane dinten niki jenengan daftarake pasrahake wonten Matoliul Qur'an. Nyatane iki wis cetha kok. Di wisuda dhuwur panggung niki wonten imtihane ta mboten Ustazah? Wonten kira. Lho iya. Kira-kira seneng ta mboten? Seneng ta mboten? Lho kira-kira Matoliul Qur'an iki diterusake ta mandek? Lah ngono lho maksudnya aku. Diterusake iki bentuk perjuangane panjenengan. Soale napa kula pun matur iki wis dadi tinggalane jenengan masyarakat Karanggondang. Ayo iki ana TPG Matoliul Qur'an diurip-urip disebarluaskan anak putu mantu ponaan sedulur kerabat tangga teparo ayo dijak masrahake wonten TPG Matoliul Qur'an. Cocok? Cocok? Penting ora rugi jenengan pemriki niku masyaallah saestu soalé iki jawane wis ora genah. Saiki masyaallah delok iki anak ngapunten Bib sekarang tuh disuruh sekolah TPK rata-rata emoh kon madrasah diniyah emoh sembahyang emoh soalé napa makane pakane terlalu perhatian nukokno setan gepeng nggih napa nggih lho ngajine lewat setan gepeng anak ditumbas ke setan gepeng lho winginane kula lho temenan iki kok. Aku pas nenggone kok Cirebon diundang Pak Wiwit niku lha kula pun cerita, ya Allah teng Ngabul Beb, macet. Dalan macet. Saya ditelepon Pak Bupati, "Gus, nyampe mana, Gus?" "Ngabul macet, Pak Bupati." Diundangno patwal. King mriku kula dikawal, gara-gara siji kok. Ana anak ibu bapak iki ngadeg nang tengah-tengah dalan nganggo salon. Mbok nyanyi, "Aduh abang bukan maksudku begitu." Apa lo? Masalah statue bukan berarti tak mau. Ngono. Jual mahal dikit tekan bisa. Coba kasih epotnya saja. Kalau memang cocok bisa datang. Aku sik goro-goro iki gemes Bib. Loh,
sopir mandek aku menengok wonten apa Mbah mandek tak buka pintune sek aku teng ngarep pani set ngene makmu pakmu ngeluh tiange terus kabur Beb kenal saya lho Gus Rozak HP sak cagak sak salone ditinggal masamu lah ngene iki lho umpama kula jenengan sedo ya bakal ya mati nggih napa nggih nek duwe anak wis ora iso ngaji malah tiktokan wae sak anak mantune la ilaha illallah mati parane malaikat ana apa malaikat kiriman king sinten putu anak mantu napa setecu lah kucluk sirahe lah nginang-nginen tok iki lah mula niki ana matoliul Quran iki bentuk dari orang tua yang mau memuliakan anak soalnya napa adunya darul amal wal akhirah darul jaza tegese napa adunya utawi dunya darul amal iku panggonan ngamal wal akhirah utawi akhirat darul jaza iku panggonan lesan iku panggonan piwales iku panggonan ganjaran tegese napa urip ning alam dunya niki kula sampeyan niki dikengken ngamal Allah niku ngengken kula panjenengan diken ngaji diken maslahke nggone matoliul Quran niki dikon sembahyang niku sengengken Gusti Allah mula teng donya niki isine kon ngamal ayo do ngamal sing apik kelakuane kudu sae prilakune sing bagus akhlake sing mulya niku sengengken Gusti soalnya napa pancen ning dunya niki isine mau ngamal durung ana balesan lho balesane kapan Pak Yai besok ning akhirat ganjarane kapan Pak Yai ya mengko nek awake dhewe niku nek wis mati mulane aja kaget sampean nek dunya niki kok ana wong sugih ora tau sembahyang wong sing sembahyange kok sregep tapi kok melarat. Sembahyang niku ora nganggo sugih. Sembahyang niku kanggo sangune nek kula sampeyan wis mati. Ana wong kok sregep salat duha. Sregep salat duha. Dadi petani nandur nok sawah oleh sak-sak. Sing ora tau salat duha nandur kok elo sak ton. Salat duha niku ora kanggo panen. Salat duha niku kanggo besok nek kula sampeyan nek wis mati. Ana wong kok irunge pesek. Kok lahir pengen bangir, ana lho salat tahajud wae. Salat tahajud kok ora iso bangirno irung. Nek pesek ya tetep pesek, ireng ya tetep ireng. Ngono lho. Salat tahajud iku kanggo napa? Kanggo nek kula sampeyan iki besok sangune nek wis mati. Dadi kudu ngerti awake dhewe teng mriki yo kudu ngerti iki wis kanggo sangune panjenengan kula teng mriki. Dadi ning alam dunya isine mung ngamal, durung ana biwales, urung ana balesan, durung ana ganjaran. Mulane rata-rata nek ana wong ngomongi tanggane ora mesti untune protol. Kowe tau ndelok tanggamu kaya ngaji ngene iki, ndelok kancane gelange gedhe terus protol untune. Lambene dhuwur mripate njoto ngene iku. Ora ana. Ora ana. Besok piwalese ana ning gone akhirat mulane ayo. Ning donya niki ayo do ngatah-ngatahno ngamal sing sae. Ana TPQ Matoliul Quran yo dipasrahke teng mriki, ora usah ragu. Ustazah sing teng mriki niku sampun do mahir, sampun do pinter, mulane ana TPQ. Taman Pendidikan Al-Quran iki pun pasrah mawon aja titip. Nek titip niku salah. Kanjeng Nabi sing ngengken pasrah ampun titip. Soale nek titip ya Allah iki lho wis kakean muncul gara-gara ana MBG. Berarti MBG makan bergizi gratis. Nek wong tuane rata-rata titip ngapunten MBG enak ra enak entuke kaya ngono diprotes wae kok. Entuk kok angger ngene kaya jajan Maulid Nabi. Lho, tapi nek pasrah mbuh entuke apa ya alhamdulillah. Lan jenengan nggih teng mriki ngoten ampun bingung pun pasrah. Anak diganggu kancane, wong tuane langsung ingkrak-ingkrak ngene. Ana apa iki? Lah ustazahe sik bingung iki ana apa ngono.
pasrah mawon nek pun tenggone tepi kita mriki iki sing ngatur ustazahipun guru-gurune wonten Matoliul Quran. Nek gak mampu nyelesaiake mestine dari pihak yayasan manggil orang tuane pun. Nggih napa nggih? Aja terus menyalahkan salah satunya. Wayah TPQ ngene iki rumangsamu ya Allah Gusti. Anggur TPQ kok ustazahe klambine anyar-anyar lho. Lho aja ngono. Ha kowe nukono kelambi siji kira-kira anakmu ning kene pirang-pirang sasi, pirang-pirang tahun rugi ta piye? Halo. Lho aja dipikir tekan kono. Wong mulang ngaji ku angel kok. Wong lagi mulang ngene ku bocah. Apa, Kang? Oh nggih. Lagi enak-enak mulang jengene cah TPQ, gurune digwableki komburi ya. Lha ngene ku piye? Muni alif patah a, alif kasra i, alif dhamma u, a i u. Bocah a i u ngono. A i u, a i u. Lho ngono meneh. Lah pusing. A i u, a i u, a i u, a i u terus le. Soalnya napa kerep dirungono kamile o a o e. Aja ngono tenanan. Nek pun pasrah ngene iki lho syukur temenan ora rugi. Jenengan teng mriki wonten Yayasan Matoliul Quran pun ayo diurip-urip yayasane, jak sapa wae, kondi wae dijak sekolah, nderek-nderek ngurip-ngurip Yayasan Matoliul Quran. Allahumma ana dunya iku sepira suwene diumpamakna wong kang mampir mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya selamat dunya tekan akhirate. Allah do elinga iki zamane wis tuwa tuntunan agama wis dianggep kuna lakonana ajarane wali sing ora kersa aja nyacat aja Allah dai eling-eling sira manungsa urip iku mung antri mati pecate nyawa ora semayan ora bisa diwakili mumpung durung ketimbalan timbalane kang maha suci lakonana dawuhe Gusti mumpung durung padha mati mumpung durung padha Allah
Ya Allah. Ala Nabi Muhammad. Ala Nabi Muhammad. Sing kono bijine 100. Iki bijine 80. 0. Pak. Ngaji sing semangat. Halo. Mumpung durung ketekanan pati. Masuk. Cocok. Soalnya nopo, nek awake dhewe durung sempet ngaji mati, rugi. Durung sempet jamaah mati, rugi. Leres ta mboten? Lan delalak ora dipateni Allah dikei penyakit. Penyakit warna-warna nek cara dokter diarani kompli. Lan delalak kok kena stroke. Nek wong kena stroke niku nek ngomong ora pate cetha no. Ilate ya rada pelo. Leres ta mboten? Diandani kancane, "Ayo Kang ngaji." Kosek ana sok nek aku duwe mantu. Barang duwe mantu parane meneh, "Ayo sekolahno kono teman." Engko sik. Apa nek sok nek aku duwe putu. Mantu putu wis duwe dijak ngurip-ngurip matul kurang nyekmo jamak emo. Ana apa neh? Jepara kaken pabrik garmen. Iki makane pakane mbut gawe aku dikongkon. Ana apa ora? Ana apa ora? Lah barang kena stroke ne wong stroke ngomong ora pate cetha parane kancane. Assalamualaikum. Sik muni persis sapa mau? Ayo muni persis nek. Iki tak contone iki tak ngandeni wong lanang ngono kok. Lha iso ngarani persis kene persis ngono lho. Iki tak kandhani kok. Wong stroke kan nek ngono wis kok nangis-nangis. Kowe lara shouting masyaallah. Lho kok ngarani meneh kurang ajar iki lho. Iya. Aku ngono iku lho, kowe ape lapo Kang, tak dungane waras yo kepin. Kowe ape lapo nek waras, karepe muni nang masjid ku lho ora iso. Kowe ape lapo nek waras, megek. Aja negek megek. Oh, megek masjid. Alhamdulillah nek kowe arep nang masjid. Lah nang masjid ape lapo? Takoki meneh ngono ti setru kok takoki meneh. Nang masjid karepe ku ampe pengajian, mergo ana pengajian nang masjid. Kowe nang masjid ape lapo? Bajingan. Lho kok bajingan? Ojo temenan wis ngati-ngati. Sing semangat ta, Bu. Pak. Semangat nggih. Wis pokoke nang kene iki ora sakakean sambat, temenan. Ojo kakean sambat. Ojo kakean kagetan, ojo gumunan, ojo dumeh, saestu. Ora ana sejarahe wong sukses niku instan. Leres ta mboten? Ora ana sejarahe wong pinter niku instan. Leres ta mboten? Wong awake dhewe niku kepengin sesuatu wae mesti rekoso dhisik kok. Nggih ra? Anak teng mriki mawon ngapunten tenggone matur Quran iki penuh dengan proses. Leres ta mboten? Kabeh ku diproses, ora ana langsung dadiku mboten wonten. Gusti Allah nek kepengin umpama ya sampeyan lahirno bayi bocrot begitu lahir procot kira-kira anake langsung gede sapakane bingung to rak kowe ngemban muntang maning lak miki kaya apa neh rasane. Lah iya Dik nek Allah gelem saged nggih napa nggih Pak nek Allah purun saged langsung gede sisan kun payakun iso tapi Allah mboten purun ngoten. Kabeh itu harus menggunakan proses. Anak jenengan teng mriki ya proses ngono lho. Kabeh iku diproses. Maka takdir juga termasuk proses. Nek pawakane sugih ya tetep sugih. Oh pawakan ora patek sugih. Tumpakan mobil AC lho muntah-muntah. Mabuk, numpak odong-odong kok sehat. Barang ditumpakno pickup ya Allah mengalah ngadeg tangan diadakan karo mangap. Ngono iku jenenge pawakan balungan kere ngono iku lho. Nek pawakane ora sugih meneh ngapunten, tukokno anggur sekilo 20.000, Pak. Ora doyan. Juwet iku lho entek. Astagfirullah iki ra pawakan ilat-ilat kere temen aja. Nek pawakane ora sugih meneh ngapunten, duwe kuping wong wedok, kei mas-masan. Ya Allah Gusti. Nek pawakane ora sugih, nyenyet temenane. Diledek. Ya Allah baras lombok ibiting kok garing.
Astagfirullahaladzim. Mula teng mriki niki lho kudu ngerti saestu. Nggih, wis tak ayo tak diurip-urip niki. Siap ta mboten? Semangat ta mboten? Kudu semangat, nggih. Ora usah banding-bandingke prosese urip kula jenengan kali prosese wong liya. Leres ta mboten? Wong senajan gula karo uyah niku rupane padha tapi rasane pinter ngono. Nggih, saiki kula kepengin jenengan tangane ngeten sedaya. Ayo kabeh do ngene. Kita ajak semangat. Sing ora ngene kiting. Temenan sing ora ngene kiting. Ayo Pak Ustazah, ojo mangan ngene tangane. Ayo tangane ngene. Ayo son kowe barang. Wis tangan ngene Mas, ngene lho ya ora ana rebanane kok. Maju suwe-suwe nek kesuwen ngene ku perkanya kita wonten kali beb siji ngantuk nomor sikile do gringgingen iki lho. Kok tangane ngene sing ora ngene kiting lho. Ayo sing mburi barang, ngene. Yang belakang tangannya gini. Ayo, siap ya. Ora usah dhuwur-dhuwur yo sakmene wae. Lho kok mene lho. Mene siap nggih. Nek kula ngomong mana semangatmu, ini semangatku, mana suaramu, ini mana tertawamu. Sing banter kompak tak dungane duwite akeh. Banter kompak tak dungane iso mangkat kaji umroh. Banter kompak tak dungane utange lunas. Banter kompak tak dungane kabeh diijabah dungane karo Gusti Allah. Nek meneng ae ora gelem ngomong ngapunten mencret. Siap nggih? Mana semangatmu? Mana suaramu? Mana tertawamu? Ngono kepenak lho cah. Aku munggah ngene iki apa ndelok susu kok gedhi ngono lho. Tak coba ngapunten nggih Beb. Bismillahirrahmanirrahim. Iki kakean banyu Kang. Iki sasetan ora kalengan iki ya. Kakean banyu ya ngene, ora manis belas le. Cuwer aja. Nah yo ketoke yo gedhi ya. Ya Allah Gusti, ora apa-apa lah. Soale ngeten iki, tapi kula ngapunten iki mboten saged dangu-dangu nggih Bu nggih. Soale kula niki mangke langsung teng Semarang. Mboten nggih Beb, sampai malam saya Beb nanti ada di daerah Semarang. Alhamdulillah Beb enggak tahu prei Beb. Prei mung 2 tahun tok Beb mergo corona winginan. Corona ngaji batal kabeh panjer pirang-pirang tak balekake kok. Tabung aku entek dis. Karek tabung gas le. Iki alhamdulillah 2022 pol sampai 2026 full Beb. Alhamdulillah nggih. 2027 wis mlebu neh Beb. Ya Allah, Masya Allah temenan ngene iki ya Allah. Mulane aku ya ngene iki Masya Allah bersyukur kepada Allah nggih. Alhamdulillah saged berbagi ilmu datang panjenengan sedaya ngene iki ya disyukuri. Leres ta mboten? Mula terakhir kula matur niki rak sasi Rejeb. Nggih napa nggih? Sasi Rejeb iki ayo do ngurip-ngurip bulan Rejeb. Nggih, aja sampai terus jenengan kok meneng wae. Nggih, minimal kala winginane jenengan do poso. Poso mboten wingi? Ana sing poso ana sing mboten nggih. Nek iso sepisan wae Pak, sehari wae poso ora apa-apa. Nggih, wis boten napa-napa. Soale napa? Hikmahe nggih kathah. Ganjarane nggih berat. Tapi pas dina Minggu niku Beb saya poso gak sida. Soale jebule ana pengumuman iki. Ora sida poso ndelalah kula undangan teng Kelek. Nang Kelek iku sugatane sate kok iki. Aku ngene iki poso to ora ndelalah kiyane muni ngene. Gus niki ora sida poso lho Gus. Lho enak. Iki lho kula didoi TikTok-e. Cah tak iwut langsung aja. Ayo tekan omah istri kula ngomong, "Mangke bukake nganggo napa?" "Ampun buka." "Lho iso buka aku lho." "Ora sida poso." Posone sesuk. Lah aku wis poso piye? Ora apa-apa terusno. Aku mbok mangan sate. Aku meneng ngono. Lah mula niki ning gone sasi Rejeb niki ayo nggih dingata-ngatahake napa sedekah. Bu, Pak, perbanyak sedekah, perbanyak amaliyah kebagusan. Nggih, ana TPQ ngene iki diurip-urip, nek ana pengajian majelis salim do nderek, nggih. Yang kedua napa? Jenengan nang mriki niku selama sesasi bulan Rejeb niki ibarat wong niki baru napa? Baru nandur. Nembe nandur panjenengan. Nggih. Mulane sok nyiramin kapan? Sok poso. Panene kapan? Sok nyiramine sok ruwah, panene sok poso. Mula niki nek panjenengan gelem ngurip-ngurip ning gone sasi Rejeb niki Masya Allah kathah ganjarane. Uripe ora atine iku lho ora bakal mati-mati. Urip terus.
Ayo diurip-urip. Maka jangan sampai terjadi perperangan, jangan sampai terjadi pertengkaran dalam rumah tangga. Ibu, Bu, nek bapak nyambut damel kok mboten betok arto, pun jenengan sing sabar. Jamen tang letih, Pak, angsal arto, mboten. Angsal arto, Pak, mboten. Angsal arto, Pak, mboten. Sing lanang sing ngimpes. Wis sabar mawon. Nggih, sing sabar. Sebab napa? Gelem ngurip-ngurip sasi Rejab niki atine ora bakal mati disoki kesaenan kathah kalih Gusti Allah. Sing nomor 3, dosa panjenengan kula kok purun ngurip-ngurip sasi Rejab wis ora duwe dosa kaya bayi sing nembe lahir kok rahim ibune. Allahumma. Sing nomor 4 niku lho masyaallah. Jenengan iki saged nulungi 70 wong-wong sing duweni dosa. 70.000 disabaina alfan. Jadi bisa menolongi, bisa mensafati orang 70.000 orang yang punya dosa. Termasuk keluarga-keluarga kula panjenengan pun sedo. Dulur-dulur kula jenengan sing pun sedo sing jatahe mlebu neraka, nek jenengan purun ngurip-ngurip sasi Rejab niki masyaallah. Iki langsung dintas karo Gusti Allah. Mulane ayo sabare dikencengake, termasuk sodakohnya diperbanyak, sedikit itu harus bisa sodakoh. Ngoten nggih? Senajan sodakoh niku hukume sunah boten wajib. Wong gelem sodakoh niku ora ana ceritane kere. Wong sodakoh niku mesti dunyane ditambah terus karo Gusti Allah. Wong kok gelem sodakoh meneh napa meneh ganjarane ditebihake kok balaipun Gusti Allah. Nek wong gelem sodakoh meneh penyakite do waras. Wong kok gelem sedekah meneh bebas kok azab kuburipun Gusti Allah. Mula ayo dinten iki panjenengan kula jak ndonga sesarengan nggih. Kita baca doa bulan Rejab nggih Bu nggih. Sareng-sareng kanthi sholawatan mugi-mugi sedaya angsal berkahipun bulan Rejab, angsal barokahipun bulan Sa'ban dan saged menangi sasi poso. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Allahumma barik lana wa Ramadana. Ya Allah, mugi kula nyuwun barakah ing wulan Rajab. Ya Allah, kula nyuwun ibadah ingkang sregep. Ya Allah, kita nyuwun iman Islam ingkang mantap. Ya Allah, kita nyuwun kenikmatan ingkang jangkep. Allah Sya'bana wa balighna. Allahumma barik lana fi wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Ya Allah, mugi paring barakah ing wulan Sya'ban. Ya Allah, mugi paring nikmat seger kewarasan. Ya Allah, mugi paring rizki halal kecukupan kangge
damel sangu nindakaken kesaenan Allah. Amin ya Allah. Istajib. Wa sya'ban ligna. Amin ya Allah. Allahumma barik lana wa sya'bana ya Allah, mugi kita menangi wulan poso Ramadan, wulan suci ingkang mulya. Ya Allah, mugi kita tansah pikantuk ridha, urip bahagia ana ing alam dunya nganti akhirate sami mlebet swarga Allah. Wa sya'ab Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shighara. ولهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله ناصر دواء شيء قادر أمين يا رب العالمين. قيم يرزق من يشاء القوة لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. لا فتح إلى ألي ولا ضيف إلى ذو الفقر. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض يا الله كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض يا الله. فاغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب تائبنا. أنزل الرحمة من رحمتك وشفاء من شفائك وبركة من بركائك برحمتك يا أرحم الراحمين. Sedaya santri lan santriwati lan sedaya dewan guru ustaz ustazah sedaya jamaah ya Allah hasil maqasidahum fid dunya wad dunya wal akhirah. Hasil maqasidahum fid dunya wad dunya wal akhirah. Hasil maqasidahum fid dunya wad dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jazallahu anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mekaten ingkang saged kula aturaken dumateng panjenengan sedaya, kurang lebih kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang saged-gadahipun. Apabila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, apabila ada umur yang panjang silakan silaturahim ke Desa Damarjati, belakang Balai Desa Damarjati, Kecamatan Kalinyamatan, Kabupaten Jepara, Provinsi Jawa Tengah. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.